Tak infono bolo, ono bantengan di Jalan Raya Tutut. Lokasine penak bolo. Ki lokasine. Pesertae ono Satrio Putra Manunggal, Telogo Suro, Putra Singo Sentono, Seto Suro Maheso, Laskar Ken Arok, Putra Angling Sejati, Rukun Manunggal. Iki bola ya iki teko bengkel Kulon Nembong. Mlebu toko etan iso bola. Lokasine Tutut, Jalan Raya Tutut mlebu ngidul bola. Lore sing dhisik ku bola. Iki kalangane wis ready lho bola. Wis enak jembar. Lek parkir aku karo bola ya. Aku gak petuk karo panitiae. Kena wong kerja kabeh. Iki genderae dipasang kok jare. Mek ono gendera ndek dalan. Main siang malam bola. Diramekno bola meneh tanggal 11. Jalan Raya Tutut, Rotut punya gawe. Tutut ya Arjawinangun bola lek bola. Ora paham regane. Wis lokasine jembar pol. Ulang tahune Rukun Manunggal Sejati bola. Rukun Manunggal tok le. Sing winginane ku landek kono bola. Iku ndek Jeglongan Kidul iku. Ki Jeglongan tapi oleh lore. Wedang digawis meneh ya. Start jam 2. Jarene ngono, start jam 2. Spesial Hari Raya bola. Rukun Manunggal. Rukun Manunggal Universitas